Kowe ngrasakno apa ora saiki iki? Keadaane angel, luru gawean angel. Angel kabeh saiki iki. Yo ngrasakno. Iki karo nek yo. Nom-noman tae iki. Nol pergerakan iki, nol pergerakan iki ngene. Tuh, bol pancet. 하하하하하 Sopo kowe? 하하 영지 Kowe jin apa ora? Iso nolong yo apa ora? 하하하하하 gampang Ndong njaluk mobil, njaluk duit sing akeh, njaluk cewek sing ayu. mobil hahaha ono Mobil temenan ih. Impian temen iki, Cuk. duit ono ye Biru ki? 5.000. Hah? Kok pakai? Lumayan lah. Kilo lho. haha hihi hahaha hihihihihi Iki sing terakhir iki, cewek. Cewek endi? hah jaluk cewek nyong ora duwe cewek alah